Tapi gini, kula suwun nak sing seneng rabi ya rabi, nggih, nak seneng mangan nggih napa mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses, iki dawuh Kanjeng Nabi, kula mboten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis wusul ning Pangeran ditakoki, "Kowe sing gawe sapa?" "Ya Pangeran." "Hadhil jibal sapa sing gawe?" "Allah." Wis terus suwe-suwe setan takok, "Faman khalaqallaha?" Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi, nak wis pertanyaan faman khalaqallah atau Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. No masalah nambah iman ya. Ta'alau nu'min bina sa'atan. Terus Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuhe Mu'ad. Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu, niku beliau dawuh, "Ta'alau nu'min bina sa'atan." Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat. Riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi dikuwataken kalian al asybah wan nadzair nggih. Pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuhe Pangeran, andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengen gawe langit, sitoke kepengen ora. Berarti ketika langit nyatane ono, menang sapa? Mboten, sampean kula bedhei. Misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora, yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini. Ada dua Tuhan, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada, bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Nggih, bahasa Indonesia nih sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Tidak, Tuhan A bilang, "Kuni, bumi, kamu harus ada." Terus bilang B, "Kamu jangan ada." Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh, kok bingung itu? Tidak ada. Tidak ada, nanti sampean memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah, itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulet, sing diwajib ning pondok-pondok kitab, jenenge ilmu apa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam, pengandaian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandaikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat. Terus pengandaiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga, karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajisnya, sifat lemahnya harus sama. Sehingga kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori teori sing gampang nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan, berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan. Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwete ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan pengandaiannya begitu. Ya, tapi tidak sama-sama nggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Nah, nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan, nah, repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten. Tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kula lah ngukumi kafir, nak niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedheki ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan nggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niki rungokno, ini pulpen wujud. Ini HP wujud, rungokno. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya ndak, ada fisiknya ndak? Ndak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga ada wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng duwe anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah saiki bunuwah, sifat kebapakan, sifat keanakan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Baha wujud. Tapi keanakan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu, Gus. Yo ora, Zaid itu jenenge Zaid. Engko Zaid sekali duwe putu yo jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid bin nisbat ning mbah iku putu, bin nisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe muni ngono. Lah berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid yo. Zaid. Lah iku ilmu kalam. Lah mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah, cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeran ku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, "Ya Musa, Tuhan kamu itu siapa?" "Wa rabbul alamin." Jawab Nabi Musa sinten? "Rabbus samawati wal ardi." Pokoknya sing mengerani langit bumi. Jarene Fir'aun cek berkelit ya. "Setahu saya kalau saya jalan-jalan di bumi itu nggak ada yang Tuhan kecuali saya. Ma alimtu lakum min ilahin apa? Ghairi. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan perintah Haman, ibnili sorhal la'alli ablughul asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang." Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun. Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah, itu hujah. Nah, hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, yuridullah bikumul yusra, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada ya, nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat, gitu, Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata napa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum, itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar. Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Niki rungokno nggih kanca-kanca, terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustafa iku ganteng, Mustafa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya, tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane ora ganteng, nyatane ora sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kalau baleni, tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, "Wah, Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter." Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu, bukan Tuhan. Hakikatnya itu batu. Berarti namane Pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa? Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua, ada kalimat yang memang benar. Seperti saya mengatakan 1 ditambah 1 2, 2 tambah 2 4. Lah, itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa enggak dikatakan ya tetap 2 ditambah 2 4. Sama dengan la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu sudah wujud sebelum sedunia ngakui la ilaha illallah. Itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah, berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan asyhadu, saya bersaksi, a'lamu, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut, wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? Kaburat kalimatan takhruju min afwahim. Iyaquluna illa kadziba. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Faham ya lah. Mulanya ciri utama agama itu qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Watu jadi pangeran ora ono. Santet ngasari dadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau ndonga tolak santet. Wong cara kula santet mboten enten. Nah, percaya jajal, nggak sing mati ra kowe, paham gitu. Dadi niki gitu. Memang nggak ada. Lho, soal misalnya, tapi wonten, Gus, yang mati ana dome ning wetenge ngene. Ya sing ana dom. Iku jenenge ora santet, ya biasa wedok. Lah, nek mati kena santet itu biasa, kepelindes truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dino lagi mati. Jas pleng truk. Jas pleng meneh pesawat. Jadi niku yang paling angel ning gone bab-bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita yuridullahu bikumul yusra. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu. Andekan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, enggak ada yang intervensi. Pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah, itu disebut wa makaru wa makarawa. Jadi di makru, dia didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arot. Niki rungokno aja sampai salah, nak salah kafir sampean. Tuhan itu arot, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus, kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal satu, akal dua, akal tiga, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arot, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya, Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada, terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api. Nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu. Yang orang kuno Majusi di mana, di gunung apa? Mungkin orang Sugihan di Gunung Kawi, macam-macam itu terus. Wah, itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor dua, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat, nanti butuh nempel nopo? Zat. Makanya terus kita diajari walillahil asmaul husna. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Mulane wong alim-alim mesti wali. Ana wong alim ra wali, goblok gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit, kudune wong alim iku wali. Mulane Imam Syafi'i ketika disebutno wali si A, wali si B, jare. Nak aku ra wali, ning dunya ora ana wali, jare. Dadi idza lam takunil ulama auliya alillah fama ala wajhil ardi min waliyyin. Nak ulama wis gak wali, ning dunya wis ora ana napa wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah, ulama ngerti logikanya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu tahu. Loh, bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini. Berhala Lata Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud, ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Angger barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus tahu. Tapi andaikan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang qul aminu bihi aula tu'minu. Cek kowe iman, cek ora iman, ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azal. Di kula baleni malih itu memang, jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan yang Yunani dianggap logos log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arot sing nemplek sifat, sing nemplek ning berhala-berhala. Engko ning gone daerah Majusi, ning Wasani, sing nemplek ning napa geni macam-macam. Mon niku walhasil akhirnya semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Deedat sama Stanley Fischer itu macam-macam. Itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Deedat bilang, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak gini-gini, terus itu ada orang tertarik, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena sifatnya lebih apa? Ya, lebih menarik. Terus tadi maknanya walad itu kalau menurut ilmu kalam itu dua. Walad itu anak fisik, anak gen. Atau walad maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibahas. Nak kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan. Batu sama batu benturan, terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, "Kamu yang menciptakan suara itu?" "Enggak, saya tidak punya akal kok." Paham ya? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Soalnya kupingem darani ngono iku suara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Iki cara ilmu kalam. Lah, suarane piye? Kupingku krungu suara. Ya sudah, begitu aja dah. Jangan sampai kamu menganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan irodah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallad min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu, berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Nanti mau dosa besar tapi napa? Kafir. Mulane paling angel nggih. Mulane tapi gini, kula suwun, nak sing seneng rabi ya rabi nggih, nak seneng mangan nggih napa? Mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses, iki dawuh Kanjeng Nabi, kula boten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis wusul ning Pangeran ditakoki, "Kowe sing gawe sapa?" Ya Pangeran. Hadhil jibal sapa sing gawe? Allah. Wis terus suwe-suwe setan takok, "Faman khalaqallaha?" Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi, nak wis pertanyaan faman khalaqallah atau Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. Kulo sebagai wong alim sing saged ngaji nggih sering was-was ngoten. Biasanya tak tinggal gamel mie, lho dalu tak tinggal gamel mie. Bar wae ngemi terus gawe kopi Nescafe kan. Tak tinggal delok TV ya, delok TV film-film sing lucu-lucu. Setane mesti ngenteni badhe godho, tak tinggal itu. Mulane delok TV wong alim iku luwih ibadah timbang salate ruhin, paham? Kula niku nganti kadang delok iki filme cah cilik-cilik mulai masak sampai napa niku. Wah, sing lucu-lucu. Lah, bojo kula nganti niteni, greges delok TV mesti sing lucu-lucu. Mulai koboi kampung sampai pokoke sing lucu-lucu. Nggih perkara nek setan wis was-was niku terus tok ndi. Nak kabeh sing gawe Allah, Allah iku piye? Sok ben iku piye? Nak ning swarga selawase iku opo wae? Sok men kelon sing suwe. Soale ning neraka selawase yo opo wae. Tinggal delok TV. Dadi setane kan ape nggodho ngenteni gawe was-was. Delok TV, ngopi, bar iku wis mangan ben lesu, ben wareg, nek suara kepengen ngantuk. Akhirnya setane kan, "Waduh, digodho kok ngantuk-ngantuk." Ada iku tak tinggal turu, malah kaku ati setane, ape digodho kok wong apa? Turu. Tangi turu wis ngopi meneh. Jebule kopi ku enak. Lane wong alim muni kopi ku enak, iku ibadah. Mergo nglawan was-wase napa? Was-wase setan. Jadi nganti ana wong duwe keyakinan wahdatil wujud itu perkarane ngoten niku. Meyakini Allah berlebihan, Allah dianggap lok. Berhubung Allah lok, manggon ning setiap wong. Sehingga wong di kekuatan abadi. Buktine wong ning swarga abadi, ning neraka abadi. Nak ngono di kekuatan Tuhan wong iso abadi. Suwe-suwe bayangno sifate Allah roh sing nemplek ning manusa. Suwe-suwe dadi manunggaling kawula napa? Gusti. Lah, iku mergo diterus-terusno. Ajane ora usah ngono. Tinggal ngopi, terus ngeloni bojomu nak pas gelem, nak gelem ya wis. Wong gelem ya tepak-tepakan, tapi iku ibadah. Ibadah nglalekno. Nak kula seringnya tak tinggal delok TV. Sing sering kula, tapi aja tiru, nek makame kados kula ora apa-apa tak tinggal delok TV. Kula delok TV sering guyu ora perkara guyu film. Perkara kapok kayak ngenteni apa godho. Kayak agak roh ilmune ulama. Dan itu musalsal, sanad saya itu musalsal. Makanya Kanjeng Nabi itu sering guyon. Dan itu wasiatnya Nabi, nak pertanyaan setan wis ngono falyantahi, mongko lereni. Ya lereni dengan berbagai cara. Pokoknya Dewa Muzali, pokoknya bil mubahat. Lah, gara-gara teori ini wong-wong zuhud sing wusul akhirnya ngalalno alat musik sing dilawan wong fikih. Ayo habib-habib sing terkenal, sing alim-alim sing main gitar kayak kathah. Nggih mboten? Sing nentang habib-habib sing anti yo kathah. Wong alim sing main gitar nggih kathah, sing nentang nggih kathah. Ya mergo nak pas wusul wong iku kadang terus nyanyi-nyanyi nasyid. Mulane Imriti ora kitab kuno, Imriti nak nyontokno wong wusul fa usyribat ma'na dhamiris syani. Fa uribat bilhani bil alhan. Alhanu nyanyian, han iku naghomatil autar. Dadi nyanyian sing nganggo napa? Gitar. Tapi wis sarop, asarop iku senenge mbek Pangeran wis menyatu, akhirnya isek. Isek akhirnya nyanyi. Nyanyi gak sadar nganggo alat musik. Terus suwe-suwe dadi gerakan Jalaluddin apa? Arumi. Suwe-suwe ning Indonesia dadi marawis nih. Lho, mboten iki ana silsilah. Tapi kowe ngukumi halal ya ora iso, harus diamuk wong fikih. Ngarani alat malahi, alha alha an dzikrillah, nglalekno Pangeran. Lah, lucune sing ngaramno iku ilinge Pangeran tenanan ya nak ngrungokno musik. Ayo, wong sing seneng Nabi, nasidan sing nganggo terbang, nganggo organ nangis nondi? Nganggo torjan, nganggo organ kan. Cuma kiai ku moh nganggo organ dhewe, tapi nak ngrungokno gelem. Kabeh kiai nyetel Opick, tapi nak kon ngalalno gak gelem. Tapi kon ra nyetel ya ora gelem. Wong kula nate bantah kiai, "Lah, jenengan ngaramno kok ngrungokno." Beda ngrungokno. Jadi hukum tapi gak tanggung napa? Jawab. Nah, cara kula ngeten iki mboten naif. Kalau orang LSM kan nyoal. Wong mau make kok ndak mau ngalalkan. Cara kula setuju ngoten. Mergo aku bayangno nek Mustofa nggo gitar suarane ya ora enak ngoten lho. Artinya kalau kiai itu ngrungokno gitar terus main gitar kan juga tidak mesti enak. Ya, tapi asal lu berangkat kok isek neng Pangeran tuh bagus. Mergo setan butuh dilawan bil mubahat. Eling-eling ya. Setan tuh harus dilawan bil mubahat. Niku dawuh semua ulama sing wusul ilallah. Sebenarnya akhirat tuntut tahu fatwaku salah. Semua asal karena ketemu Tuhan deh, wusul. Tidak bisa tidak kamu lawan dengan mubahat. Memang harus dilawan dengan mubahat. Mulane setan susah pol, nek ana wong ngeloni bojone, setan yo susah pol. Ana wong guyon mbek anake, setan susah pol. Karena ini menikmati barang mubah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah, setan kepingine wong was-was menanyakan keabsahan eksistensi Tuhan. Ya kok wong filosof. Tuhan itu arad apa-apa? Lalu Tuhan saat sendiri itu bersama siapa? Terus alam yang sekarang yang wujud itu skenario Tuhan apa skenario setan? Skenario Tuhan. Kalau skenario Tuhan kok tidak baik semua, ada jeleknya. Jangan-jangan setan yang menang karena banyak jeleknya. Enggak, setan nanti juga kalah. Kok tidak dikalahkan sekarang saja toh, biar cepat dunia baik gitu. Nyoal terus. Lha kok nak daripada wis ruwet ngono, tinggal ngopi, delok TV, tinggal setane kan ngenteni kan ape nggodho. Bar delok TV ngantuk, kesel, turu. Setane ngenteni kan ya ngantuk juga kan nanti suatu ini ya, itu kan. Nah, mulane kabeh ulama niku sepakat untuk ngelawan setan niku wong kon istirwah bil mubahat. Harus menikmati barang-barang sing dihalalno Allah Subhanahu wa taala. Mulane akeh wong dadi wali mergo turu ki kathah, mergo marung ki kathah. Marung-marung jajan ya. Kalau kan ada cerita tentang mriki. Jadi Abu Yazid itu saking pedenya ahli jannah itu dia tanya sama Allah, "Ya Allah, teman saya di surga itu siapa?" Kata Makanya dijawab si A ini. Ini cerita sama ndak harus percaya, ndak Quran hadis. Tapi saya percaya. Bareng ternyata orang itu penggaweane warung di warung-warung agak nggak bener. Senengane marung. Ketika orang itu hanya satu itu, Abu Yazid balik kanan, "Wah, mimpi saya salah. Masa calon teman saya di surga ke orang kayak gitu?" Penggaweane marung dua. Bareng tiang-tiang mabuk. Tapi dia minum air putih. Terus ketika Abu Yazid berbalik itu orang itu bilang, "Ya Abu Yazid, iya, saya teman kamu di surga." Padahal gak dibilangin. Akhirnya Abu Yazid sadar, "Wah, ini wong kelas tenan." Akhirnya beliau bilang gini, "Ya Abu Yazid, separuh orang yang biasa minum minuman memabukkan itu sudah saya tobatkan, separuh lagi tugas kamu. Ya. Ini yang masih minum." Ya. Abu Yazid kan wali resmi, biasa ngaji kan, gak wali lapangan kan pusing. Ya Abu Yazid akhirnya matur sama Tuhan, "Ya Allah, bihaki saya ini wali Engkau, siapa saja melihat wajah saya harus dapat hidayat." So, Abu Yazid ketok mlete. "Seluruh temanmu yang masih mabuk suruh melihat wajah saya. Nanti pasti menjadi tobat." Ya, terus umatnya dibilangi, "Hei teman-temanku, lihat wajahnya Abu Yazid." Terus melihat wajahnya langsung semuanya nopo? Tobat. Itu melawan mubahat. Semua wali itu pasti mengalami gitu. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi itu masyur penggaweane nari, sampai saat ini jadi tari marawis itu awal-awalnya sinten? Jalaluddin sinten? Ar-Rumi. Sama nak roh sama ceritane Kanjeng Nabi senengane iku digarisi lemah. Ya kan sahabat kadang takoki, "Wah, napa ya Rasulullah?" "Ya apa ya ngene iki." Banyak ulama. Yaitu biasanya untuk melawan setan itu harus disibukkan apa? Bil mubahat. Karena kalau Anda melogika Tuhan berlebihan jadi filosof, jadi macam-macam, terus lama-lama setan tanya, "Faman khalaqa?" Lalu Allah sendiri asal usulnya gimana? Nah, kalau sudah begitu harus kamu lawan falyantahi. Bilang apa? Robbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika robbi ayyahdurun. Paham gitu? Terus kula suwun pokoke jenengan mulai sakniki nak sing seneng jajan nggih jajan mawon. Nak lagi rukun mbek bojo nggih jagungan mawon. Lagi tukaran nggih nikmati tukarane. Alhamdulillah bojo kula kok ngamuk. Wis kudu disyukuri. Baru kayak bojo ngamuk kula mikir carane ndamekno bojo, tapi kan nggak memperdengarkan setan kan? Tidak bergelut dengan teologi, tapi bergelut dengan harga nopo diri. Kalau teologi sekali salah kan swarga nopo? Swarga nopo? Neraka. Jadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti, wong kesuwen GR, gede rumangsa parek Pangeran. Terus Pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti, disebut wahdatil apa wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar itu kacau nih. Siti Jenar diundang Wali Songo, apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Ning kene ora ana Siti Jenar, anane Allah. Terus akhirnya utusan Wali Songo balik. Kata Siti Jenar itu ndak ada makhluk, yang ada Allah. Lah Wali Songo yo mbok lali, mbok pancen keliru, wali yo manusa. Ya wis, Allah celuk. Ah, mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Di ngene ora ono Siti Jenar, sing ono. Lah Wali Songo kan gak duwe solusi kan, ya Allah lah celuk. Akhirnya utusane rono neh. Pak Siti Jenar jare Allah lah diceluk. Oh, wali goblok, Allah diceluk, jare gak sopan. Siti Jenar kamu ngawali Wali Songo cek bentone. Apa diceluk. Oh, gak sopan. Dadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk Allah gak sopan. Akhirnya ya masyhur itu Wali Songo mangkel, terus ngutus Kalijogo kon perang mbek Allah berarti kan. Lah keliru di Siti Jenar, bareng perang kok kalah. Wong Allah kok nopo? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah, masa Allah terima kalah mbek sinten? Kalijogo ngono. Nah, terus cerita dibolak-balik. Sing penggemar wahdatil wujud, ora, hakikate Siti Jenar iku menang. Jenazah iku wangi, tapi nggo ngelabuhi terus ana asu disembelih ngene ya, malah dadekno Wali Songo sama sing curang kan. Sepadha bulete. Ya apapun itu, aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar ya. Karena bagaimanapun kita pernah ndak ada. Ndak ada menjadi ada itu bukti kita makhluk. Ya bukti kita nopo? Makhluk. Nah, makhluk butuh rabi ya rabi ae, butuh mangan mangan ae, niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih, ciri utama napa? Dike nak mangan niati, Gusti, ini ciri khas makhluk butuh mangan. No, nanti insya Allah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan itu berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur ge riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah, tapi aja mikir Allah. Kowe nek mikir Allah dadi napa? Rusak. Mulane kena eling Allah sifati, alhamdulillah diparingi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ini. Mulane nek ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal, Allah ning ndi, lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas. Sing iso jawab pertanyaan ini dikei hadiah. Kuwabe ulama ra wani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kuwabe ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani, bareng ditekakno. Kula saged jawab, tapi wonten syarate. Apa? Kula lungguh teng singgasana, jenengan teng ngisor. Akhirnya nurut Harun Rasyid, saking tersiksane, Allah saiki apa? Bareng wis lungguh ning singgasana, Harun Rasyid ning ngisor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Sesuai Harun Rasyid muangkel, kan dia ora iso bantah. Kan pertanyaane telu. Lah kedua, tengah bumi ning ndi? Terus dekne njupuk tombake pengawal dijeblesno. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang musa wong sing takok pangeran iku kudu gawe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Allah lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat. Ya mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, aina Allah? Allah itu di mana? Lagi apa? Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni Allahu Akbar napa subhanallah. Terus ngeling-eling nikmat-nikmat sing teng jenengan, paringi nikmat payu rabi, iso mangan, duwe kanca. Engko nek misale tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus, tukaran iku bagus. Mpun jenengan ampun nganggep kula bolak-balik nasihati santri, Gus, kula sering tukaran mbek bojo, mbek tangga aja apik. Sing elek tukaran mbek pangeran, tak omongi ngono. Wong kok musuh pangeran. Nah, makhluk mbek makhluk kan imbang. Napa? Lho nggih to, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mbek qada qadarku, dawuhe pangeran, kon golek pangeran liyane aku. Malam yartu fi qada'i walam yatlub robban siwai fal yatlub robban siwai wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Jadi malam yardo bi qada'i walam yasbir ala balai fal yatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi والسماء. Dadi wong sing gak rido mbek qada qadarku aja nganggep aku pangeran. Lan metu ka langit bumiku. Lha siapa ning ndi? Misalnya kayak ngeluh, "Gusti, kula kok melarat, kula udah dadi wong cilik," ora usah ngono tok, tukaran mbek bojo, mbek tangga, pun gawe kegiatan, sing penting gak bakas pangeran, pun yang ngandel kula. Sing penting lho memang tukaran elek, tapi kan dibanding tukaran mbek pangeran. Lah, kula dadi kiai ora tau susah. Perkarane tak anggap lucu kabeh wonten mawon, donya wis tak anggap lucu kabeh. Sing penting mboten di kegiatan geger mbek napa? Pangeran. Paham gitu, terus carane mikir tauhid itu macam-macam. Para nabi riyin nggih namung nerangno Allah itu bisa dikenali lewat makhluknya. Ngrono makhluk berarti ana sing gawe. Tapi terus setan menggoda kita, merayu supaya membicarakan lalu Allah sendiri itu dari apa, di mana, sedang apa, macam-macam. Kayak nek ngono tinggal ngopi, tinggal delok TV. Setan ngenteni HP go, nganti ngantuk. Nek ngantuk terus turu. Delok TV ini 2 jam kan setan ngenteni 2 jam. Bar iku kowe turu 4 jam. Jenuh kan? Lah, iku nak kowe ngono tenan iku ibadah lah. Kayak Jalaluddin Ar-Rumi main gitar, dinteni setan apa digodo, dekne main gitar nganti kesel. Nari sak murid-muride. Tapi aku ora ngalalno ya syaratnya kowe aja daran aku tetep, aku lama fikih tetep darani ngono iku gak halal. Tapi aku ya ora ngaramno. Engko cocokane engko ning akhirat, angger ulama fikih ning swarga, Jalaluddin Ar-Rumi ning neraka berarti bener sing fikih. Lah, nek padha-padha swarga, ya padha benere. Lah, kowe pengamat neraka, pengamat itu kan gak. Loh, iya kan? Pengamat itu kan gak ikut jadi presiden. Kekalahannya Prabowo karena begini-begini. Coba orang ini suruh jadi kandidat presiden, kira-kira jadi itu orang. Keunggulannya Jokowi karena ini. Padahal dia dia ora kuat jadi menapa? Lah, nanti ahli strategi lah apa pengamat tok. Ilmunya dipraktekno jadi presiden kan lebih cepat sugih timbang kamu udah usah jadi pengamat Jalaluddin Ar-Rumi itu benarnya begini-begini. Nak pancen seneng pangeran tenan, ngerti-ngerti isek, ngerti-ngerti ya dadi Jalaluddin apa? Ar-Rumi iku kondang tenan فأشربت معنى ضمير الشان. Wis senenge mbek pangeran wis dicampur. Makna ضمير الشان maknane lafat أنه lho. فاعلم أنه lho. أنه cara nahwu jadi ضمير apa? شأن. Ciri utama wong Islam wis فأشربت معنى ضمير الشان. Makna أنه لا إله إلا الله wis campur ning ati. فأعربت بالحان بالألحان. Terus saking senenge pangeran sak ati sak awak wis nyanyi terus. Asik mbek pangeran. فأشربت معنى ضمير الشان. فأعربت بالحان بالألحان wis. Terus anane asik tok mbek pangeran. Mulane Umar bin Abdul Aziz takoki bareng ape mati, "Jenengan mboten susah ngape mati ngadepi hisab, ngadepi swarga neraka?" Jare, "ويحك, kowe cek omongem cek elek, cangkem kok elek ngono. ذهبت إلى خير مرغوب lah. Aku berangkat maring dat sing paling sayang ambek aku. Aku sak cilik-cilik ku yo mangan, dal aku ora tau gawe beras, gawe banyu. Saiki sampean tak bedheki, misalnya Jakarta, Ruhin wong Jakarta. Ini contoh paling gampang, Ruhin wong Jakarta. Aku dolan ning Jakarta dikai mangan Ruhin sak tahun. Disilihi omah setahun gak bayar. Aku nak ngelem Ruhin nak sundul langit, padahal nyilihi mau setahun. Padahal aku manggon bumine pangeran puluhan tahun gak tau kon bayar. Ngombe banyu ora tau kon bayar manggon bumine. Kita ini kadang menjadi pecundang. Nak ono menuso ngontrakno omah kita setahun, menuso ngekeki mangan kita setahun, nak ngelem sundul langit. Lho, Allah ngekeki mangan kita mulai cilik nganti tuwek, nak ngelem Allah ora untuk keberatan. Kula baleni malih nggih. Kowe duwe kanca akrab sing ngekeki mangan kowe setahun, nyilihi omah kowe setahun. Kowe nak ngelem sundul langit nah. Koyo ora ono eleke. Lah, Allah bumine mbok puluhan tahun. Mulane jare Umar Abdul Aziz, "ويحك, sialem kowe. Aku ape sowan dat sing ngrumat aku mulai cilik. Gak tau kon bayar, berarti dat paling apik." Nah, Sufyan Ats-Tsauri malah lucu meneh ngendikan, "Aku ora seneng sing nangani hisabku iku wong tuaku." Lah piye? Wong tuaku tau ngamuk aku, nak Allah mulai gawe nganti saiki ora tau ngamuk. Ya ono sing. Ya ono ulama sing ngendikan malah lucu meneh. Kowe hisab ditangani ini ndak ulama, malah sahabat, sahabat wong Bedui. "Ya Rasulullah, kalau nanti saya mati yang hisab saya siapa?" "Allah," jadi. "بنفسه أم بملائكته?" "Allah dhewe ta ngongkon malaikat?" Kanjeng Nabi jawab, "Ya Allah dhewe." Langsung weh guyu. "Bejo Gusti kula nek sing mesti apikan Allah. Nak malaikate aku kuwatir." Lah, Kanjeng Nabi akhirnya ngendikan, "فقيه دخل الجنة." Wong iku lho pinter tenan. Iku دخل apa? الجنة. Barang disebut Allah dhewe guyu jingkrak-jingkrak. Wah, cocok Kanjeng Nabi niku. Tapi dia kuwatir nek sing hisab iso malaikat. Kok. Mergo ditakoki Kanjeng Nabi, lha Nabi Allah dhewe kok seneng. Kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Nah, itu فأشربت باللحن بالألحان. Jadi kenangannya mbek Allah itu baik-baik saja. Lah, soal kuwi ora pati nyali salam kakean dosa. Ora pati nyali wak salam. Tapi kula suwun, apapun dosane kathahe sampeyan wis pokoke istighfar. Ngendikane Kanjeng Nabi, pokoke wong istighfar disepuro Pangeran كيوم ولدته أمه, kaya hari zaman dilahirno napa ibuke. Sampeyan kudu yakin, daripada kowe yakin dosam terus koyok-koyok ora wani ketemu Pangeran, terus nganggep Pangeran koyok polisi sing ketat, sing apa-apa diso soal. So Pangeran mbok hukumi koyok ngono. Pokoke harus kena, repot. Dadi mboten usah ngoten nggih. Wis pokoke kula suwun niki tenan penyuwunan kula, pokoke wong sowan Pangeran kudu husnudzon sak husnudzon. Senajan to dengan cara yang salah, tapi sementing.